enak ya diwenakno ngono ae. Video ben taun pisan iki. Nek gak Dek, kuat tambah. Maksudnya sama nih gue sing Buku bulan iki nih, gawat deh. Tanpa micin, Mbak. Skekel dalam. Gak enak micine. Sing ditunggu-tunggu ae baksone buyip. Ayo lho, barine Mbak Kris mau tuku ngene, boleh aku saiki wis pinter. Diulangi wong-wong. Karena pintere teko wong-wong kok iya temen kan. Iki ana kropoke iku mau lho. Suasana lebaran di rumah milik Medalawak. Tonggo-tonggo makan bersama. Lah iki tukange, tukang masak. Tukane bedane ora dhewe. Es. Lapo. Yuk, tapene iyo. Arek gak ono ewak, gak nape. Tapene ndi yuk, tapene. Tapi ini lali ya, gak gawe. Ora kok lali ya ajane wis. Waktu nih, Pak. Waktu nih, Pak. Kula prene ngepres e. Gak nutuk. Langsung. Konco SD, kakak kelas, lah iki mamae. Ganti gawe sikopis, gawe Sup. ngene. Dek, atasnya goreng ngene lho gak iso. Tapi dhewe lagi ya. Heeh. Lah iku sapa nih, guys? Lho, telepente ya. Lho, Kayak sama tuntung ngono ta? lho. Atasnya ngene lho kok angel. Ora sekolah, nek Loh. sekolah ya pinter. Lah iku Mas Rosid gak melok, Rosid gak melok ta? Oh, ini repot lho njok omah, Pak. kompite ora iso wis tak iseni kok tak dadekno ngene kopis iku. Pripun cacak, Kak? Dicontoh. Rasane iki cacak. Oke. Anak. Dicontoh sih. Kok tak dadekno ngene kopis iki. Cukup. Nek gorong, Pak.